Wa min khawasiha ya. Lan setengah sing khasiate Fatihah. Ki cocok iki kanggo edok-edok. Lil mahabbah kanggo cek dicintai karyawan-karyawan. Gampang jogondo-gondo. Sampeyan pengen dicintai karyawan, cekeli rungokno tak kandhani. Wa ta'lifil qulub lan nyenengno atine para kanca-kancane para seneng kabeh ring sampean. Gunakno Fatihah. Kama afata kaya barang kang awe paedahu ing mali mari ingsun ba'dul ikhwan sapa setengah kanca-kancaku. Para ulama-ulama padha crita ring aku wadzalika carane kaya apa wadzalika utahe mengkono-mengkono. Ta'lifil qulub sak piturute mau carane nyenengno atine kancaku. Iki mulai nulis iki. Iki tulisane kanggo wadahe tok lho. Engko sik didongani Fatihah maneh. Iki cara kapsule wadahe vitamin. Antam saja ento nyampur sira ismal matlub ing jenenge wong kang sampean sir, wong kang sampean supre. Sapa jenenge Zaidun, za ya dal. Sampean kudu mulai iso baleni maneh huruf dibagi-bagi ya, iku apalno lho. Wis tak kono iku huruf kebagi dadi 4 iku. Ana huruf nariyah, turobiyah, hawaiyah, maiyah. Iku sampean kudu hafal. Gongone gawe raja sampean gak hafal iku plongak-plongok sampean tulis njabane. Iku ana huruf sing nariyah iku panas tapi kering. Hawaiyah panas tapi teles. Maiyah iku teles ya adem pisan. Nah, teles. Nariyah, maiyah, hawaiyah, turobiyah iku yaiku cara saiki iku hurufe bangsa bumi. Bangsa bumi iku cara saiki apa cah? Kok adem tapi garing. Berarti huruf kaya papat, ana huruf nariyah, maiyah, hawaiyah, turobiyah. Iku sampeyan kudu hafal. Kebagi dadi papat. Meneh gak ngono, engko nek raja bingung sampean nggo. Lah huruf nariyah iku apa bae? Wa ya uta akhrufun nariyah iku alif, ha, ta, mim, fa, shin, zal. Kan pitu-pitu huruf kan 28. Iki huruf nariyah panas kering. Iki nek kapan diwadahi donga panas cocok iki. Donga iku mengko diwadahi huruf-huruf bagai wadah padha karo vitamin A, B, C manggone nang kapsul. Soalnya gak cocok, gak iso cah. Iso diwadahi geni gak iso. Wis kudu cocoke nek kopi wadahe cingkir. Nek kapan sambel wadahe cowek iku kudu ono. Lah iku rajah iku asline teko huruf-huruf. Carane jenenge wong sing sampean karepno Zainab ngene. Iku sampean campur karo huruf nariyah iki. Engko diwolak-walik. Zat, alif, ya, ha, nun, ta, dadi diwolak diselang-selang, selang-seling. Bian tak khuda kalian itu ngalap siro harfan ing huruf siji minan nariyah sama huruf nariyah iki huruf noci alif mana. Suma takhul banjur ngalap sira ton nyeleo sira min hurufi ismi sang hurufe arane al matlub mo. Huruhan huruf siji sapa sing sampean sir Zaid ngono ya. Tulis dhisik alif terus za. Mari ku ha terus ya. Mari to terus dal. Mari balik maneh mim alif maneh. Apa za maneh. Mumet terus iku dicampur. Jenenge wong sing sampean sir sampean campur karo huruf nariyah iki cek kepanasan. Huruf bangsa geni. Iku bisarti ayakuna kelan syarat yen to ana
awalu akhdika apa kawitane ngalap sira minan naria saka huruf naria. Dadi huruf naria didhisikno alif ya. Iki pertama kali. Sumata aku semari ya. Summa harfan banjur huruf siji min ismi song arane matlub. Banjur jenenge pacar sampeyan sapa Zaid ya za. Wah kata terusno sampe ngono. Ngono sing kurang ditambahi, dibaleni gak apa-apa. Kaya Zaidun kan mek 3 nang huruf naria 7 kan luweh engko ditambahi dimbalik maneh. Mari za ya dal ya za maneh. Wah kata baleni maneh iki. Wis gak apa. Fala buta ora kena ora ayaku yen to ana albat apa ngawiti bil akhrufin nariyah wa yakuna ana pal khatmu pungkasane biha iku huruf nariyah. Dadi sampe pungkasane engko huruf nariyah durung huruf nariyah pungkasane dimbaleni maneh. Bi ayakuna klan yen to ana akhirul huruf apa pungkasane huruf mindah sangka huruf nariyah. Delok. Nah upamane kok pungkasane hurufe jenenge kanca sampean tambahi maneh engko huruf nariyah sampai engko kawitan huruf nariyah pungkasane huruf nariyah sampai sak pira dawane tulisane gak apa-apa. Wa yakunu ana apa zalika mengkono-mengkono nulis ngono ya iku fi ikta wa isrina waraka ing dalam selikur kertas sampean gawe nek dadi sampai 21 kertas sumbai 21 pitu ping 3 21 sumatantuk mau kari-kari nyelewo sira mbuntel sira kenek mbuntel sira fi kulli warakoten yang dalam saben-saben kertas siji hason lubani zakar yang menyanarap ya cilik sak jagung-jagung sampean pecah menyanarap iku tuku nang pojokan ngono lho sak jagung-jagung ngono dadi ana 21 terus sama bungkus nganggo kertas yang jumlahe 21 mau. Wasai ana setitik min tufahil jan iki sing angeli. Sanga apel jin. Apel jin nek kene gak ana biasane nek kene iki sing digawe apa sebagai jarung apel jin iku ya buah-buahan sing biasa digunakno kanggo masak-masak ta. Gak ana diganti merica utawa ketumbar. Ki gantine. Kono kene gak ana apel jin, ana apel malang ya ana kene. Wantantuk ha. Lan nyeleh sapa sira ha ing waraka alana ring atase geni watakra maca jur alaiha ing atase waraka al-fatihah ing Fatihah ila ayang qotia sampai ento putus utawa entek aduhana apa beluke watakul ngucap sira inda zalika nalikane mengkono-mengkono yang qoti uduhon tawakkalu budalo sira kabeh ya khudamal akhrufi khadami pira-pira huruf anariyah kang bangsa nariyah bikondo ya hajati kelawan tekane kebutuhanku min fulan songo fulan wa ilqa mahabbati lan nyeleh senengku wa mawadai kasih sayangku au mahabbati fulan to senenge fulan fi qalbi dalam atine fulan pihak matala tu klan hake donga-donga kang maca ingsun ing mak alaikum marang sira kabeh. Dadi carane ya menyanarap sing sampean bungkus nganggo kertas mau jumlahe 21 sampean tambahi apa tah mrica saithik. Terus sampean obong. Biasa nganggo opare iku gak nganggo geni nganggo wowo. Sampe mbeluk menyane iku kemebul. Di apa iku diwobul pancen menyanarape ambune kan aja parep-parep omah. Sampai beluk entek sampean teni, beluk menyan suwe lho. Maru sampean ndonga cara Jawa ae. Aku njaluk penggaweanmu khadame, gak padha bae dikarang-karang dhewe.
Khadame surat Fatihah sing tak waca Paranono Zainab delen cintane Zainab cintaku no atine Zainab. Dikarang-karang deh supaya Zainab kebingungan jeleren-leren kejaba gelem teko rene. Dikarang dhewe iso, ngono mos gak iso. Nek lanang ngono. Wah perlu wis entek terus sama 2 bulan baleni Khadame surat Fatihah. Aku njaluk penggaweanmu. Paranono Nur Konjin. Wah, dikarang dhewe. Saleh nok jero atine Konjin cinta ring aku sampe tergila-gila. Aja leren-leren jaring durung teko matuk nang ngarepku kene diwaca. Teko temen ya. Caca teko. Bubuyu ngono. Murto lapo kangen. Tapi dungane dikarang gak usah cara Arab ya iso ngene tapi kok angel. Kene ganti cara Jawa kabeh biasa gak apa-apa. Ini cara Arab ya iku mau tawakkalu ya khuddamal akhrufin nariyah. Tawakkalu aku njaluk penggaweanmu ya khadame huruf-huruf nariyah karepku teko fulan lho. Utawa cintaku ana ing atine fulan atur dhewe. Wes iku diatur dhewe dungane dikarang dhewe Jawa dhewe mengganti bahasa Jawa donga ngono timbang cara Arab gak jelas. Iku cara Wali Songo dirupa cara Jawa kabeh. Biyen sun mate kaji kabeh iku sadine. Biyen kaya jaran goyang sindiran ya. Gak patek payu zaman saiki. Tapi ngene iki teko kemantepane. Tapi ngerti menyane iku sing iso ndadekno bangsa gaib-gaib ngumpul nek sampean nekakno asu ya dikai balung, ngumpulno wedhus dikai rambanan, ngumpulno kucing dikai ri, tapi nek ngumpulno begecil jin dikai menyan. Nek kapan malaikat menyane menyan Arab, nek bangsa jin setan menyane menyan adu. Menyan iku nek diobong senengane bangsa ngono-ngono iku. Saman gak ngobong menyan padha karo nekakno kucing gak dikek ri gak moro. Itu carane. Waqat juriba zalika teman-teman dan uji coba apa zalika mengkono-mengkono donga mirorong hale bola bali wasohale bener apa zalika cara diuji coba. Kabeh dicaca. Pisan-pisan. Wa bi husnil i'tiqad kalan bagus sing kepercayaan tapi syaratnya sama kudu mantep. Husnil i'tiqad lam takit lam yantafi gak mantep gak kira hasil yaksulu bakal hasil al muradu apa kang den karepno. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.